Udah neng pedesaan nih gunungnya enak ya mbak, pengen maem telo enak, pengen maem sayur-sayuran yang seger-seger tinggal mesti rasanya secantik orangnya gitu. Wih gabus atau tinggal disajikan ya Allah. Ayo monggo dimaem nanti nih maem. Masya Allah kayak ngono kuwi yo. Monggo sing burung le tawani mbak Epi. Oke dulur, sebelumnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan hari ini dulur, saya bersama Mbak Evi dan Mbak Sopo Lali aku, Mbak Upil, pengen apa ya, membikin apa telo godok ya, wong Jawa ge aran bahasane. Ningune langsung ae, pripun kabar dulur-dulur semua? Semoga dalam keadaan sehat, tidak ada langsung suatu apapun. Amin amin ya rabbal alamin. Langsung aja dulur, kita yang kebunan karo Mbak Evi karo Mbak Upil. Apa Mbak alatnya sing digowo? Dah kuwi Mbak Upin gowo. Arit. Ayo Mbak Epi ngendi nggone didono? Aku tak gowo gejike ya Mbak ya. Oke, aku gowo gejike dulur ya wong lanang ki gowo sing abot dhewe. Mbak Epi. Ngendi to telone Mbak? Aku manut. Ya. Kabeh ya sih Mbak, iya kuwi ya sih Mbak kita Mbak. Heeh. Dek. Berdua aja sih berdua sing anu jabel. Lah iki kabeh oleh rambanane, oleh telone iki ceritane. Iya tangane. Agak wedhus. Aduh, bismillah. Berdua loh, berdua sakit pinggang. Iya. Iya, sapa? Awas aja jepretin Mbak. Janus kulino. Awas anu Mbak, lancipane yang sampean loh. Kalian rakwat lagi aku. Itu udah gayeng ya mau alhamdulillah kena. Angkat lagi. Oke alhamdulillah kuwi ya Mbak, sementara Mbak ya. Wis dadi okeh ta kuwi? Ki enek sing keri. Oh enek sing keri. Enek sing keri dulur. Oke. Enek sing keri dulur. Ini kecike Pak. Ini kecike. Gece kita gece dulu. Mm-hmm. Ya mana kita? Saya tak mundur iki. Tahu untuk aku anu. Samen anu duduk ben ketok. Sak telone. Iya. Kabeh lek nduk nek gejrik ne barang. Apa to? Ki iki sing lanange kok khusus media iki piye iki karepe iki? Telurnya ciri-ciri tapi wes lumayan enak ini. Enak. Sakit sampean Mbak? Sakit. Yuh, ternyata rilandep ya Mang. Ora roh aku. Ternyata rilandep. Berani sini. Happy lagi nyaman telo dulur. Nggih. Wis lincah wis kebiasaan berarti iki terus ngalas iki. Ayo wis nek nang omah. Minta gawani Mbak gejike Mbak. Sing abot. Ayo ngendi nek masak Mbak? Pokoke tanpa tak edit iki langsung pokoke. Non stop. Ya dulur, saya di Bali dari gawe tempat anu masak. Si sementara ini dulur ya anu sih. Oh iya ya. Lagi dulur Mbak Epi ngoncai telo. Atos ya Mbak? Buatan. Buatan he. Tarik ke atos. Gimana kerja luang ya Mbak ya? Oke. Sak luang. Udah main pedesaan nih gunungnya enak ya Mbak, pengen maem telo enak, pengen maem sayur-sayuran yang seger-seger tinggal ape. Ya, ulang-ulang nih.
Untung aku yo lah judul wong desa, Mbak. Jadi niki yo ku mau Mbak apa sing anu ge arek penak arek apik. Nanti Mbak Upil mang, oke Mbak Upil arep nyepakne anu nih, Dulur. Nyepakne pansine. Niki wis siap nih. Oke. Iki aku terbantu media, Dulur, ora bantu masak. Kae Mbak ning kono emang to. Iki prosesnya sendiri Mbak, Mbak. Boten. Iki dikur dikukus apa dikolak, Mbak? Dikolak. Aku ra seneng Mbak. Makem kolak. Ki piye, Mbak? Dikukus dikodok biasa ya. Singkong rebus. Iya, telah godok. Tatal, teman-teman. Masa tatal iki jenenge? Tatal aja jenenge Pak. Oke, Mbak-mbak wis padha nyiapne, ana sing cetek genine, ana sing ngoncoki telone. Lah aku sing tukang ngamerane. Iki yo melu maem lho, Dulur. Iki kerja sama, Dulur, aku yo bagian yo wong lanang iki yo ngamera, iki Mbak-mbak kan sing lagi belajar ngeplok iki mau iki. Iki mulane aku sing ngamera. Dah pinter ngono Mbak sama cetek geni. Kulino berarti ya Mbak ya. Nah, mas biasa. Karo anu Mbak. Sama nik masuk. Oh, iya Mas. Wis merem. Wis iki. Nah. Nah, kayak Mbak Upil lagi masuk nih telone Mbak Upil sing cethik genine. Nah, kuwi jan-jan kene. Tunggu sampai mateng. Berapa menit Mbak kira-kira Mbak? 20 menit kan. Telone cangkuk. Lek karo lek genine ora rabak kuwi lho Mbak, ora ndang mateng kuwi to. Nah iya. Ya, sik ngene dulur ya. Kayak genine wis rabak, telone wis cemplungne, tinggal nunggu matengi. Pripun Mbak niku pun puk napa dereng Mbak? Wah. Ki anu Mbak sampean uyahi Mbak. Heeh, sampean uyahi Mbak. Ki ngasik koyo ngono pijan. Marem iki Dulur. Ki lampine ndi Mbak nggo ngentas Mbak? Oh, si hadiahne. Aja oke-oke lho Mbak, asing ketarane njaluk bojo lho Mbak. Kok sampean tutup malih Mbak? Nek alhamdulillah Dulur wis mateng. Ini kari ngentas ki terus dimaem bareng-bareng ngono Dulur. Aduh, ngasik ambune sangit. Ki sampun Mbak sampean tas Mbak. Cintas nang. Nah, iki dulur wis mateng. Saiki kari ngentas, diadahi urung gowo. Nah, iki dulur telone kaya ngene iki. Wah, mantep isine kok loro ternyata. Isine loro makanya siji-siji. Lagi dulur, wis mateng yang Mbak Epi didahi. Wah, mulai madu, masya Allah, mantep ya. Dan mesti rasanya secantik orangnya gitu. Wih, gabus atau tinggal disajikan. Tinggal disajikan, ya Allah. Ayo monggo dimakam nanti nih, makam. Enggak. Ayo ngarep ya, Dulur. Yang ngarep tinggal makan. Kita sama gak ada bisa, Bi? Bisa. Bisa, ya. Eh, sekarang kita mengikuti Mbak Evi karo Mbak. Siapa melalui aku senengnya? Karo Mbak Upil. Gimana berket kebunan? Em berket kebunan Mbak Wadi emang? Halo Mbak Epi. Duh ambune kok kene wis anu semrebet rasane ndah nek kaya ngopo iki kok. Mestine rasane nikmat ya Mbak ya. Mesti rasane nikmat. Lawi. Jan. Mantep pokoke. Anu nduk tulung apa sene patanan aku nduk. Hari musik. Hari nunggu Mbak Upil. Gimana nah, jadi masuk Gunjaya ya Rep Rene tapi mbuh iki mau. Kira Dulur. Sampeyan cekel Mbak piye Mbak? Ih waduh. Masyaallah kaya ngono kuwi yo. Pun. Monggo sing kurang le tawani ya Mbak Epi. Wah, ada masukin juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo Mas. Iki malu anu Mas mesti Mbak Epi iki lagi godhok telo. Monggo pinareke. Kaya ngene telone jan-jan. Iki monggo Mas Hadi cembul. Oke. Jadi sambi.
Saya tak bersih dengan. Oh iya kue lah. Raka ayo terus masak. Jodone. Iya tenan. Tenanan banget. Ayo Mbak Epi kita makan bareng kan. Kopine wis anu iki. Dah iki. Tak pasange gek dimakem bareng babine ben ketok kabeh. Weh, cocok. Mantep. Sing masak dhewe apa kan iki dhisik? Ditangani ya monggo. Masak iki wis dhisik bareng wae. Lah kese ndo siji apa iki dolan-dolan ya. Ya, dolan ngono iki. Iki anu Mas, iki yo ngomong ini ya. Iki kan mangan ini. Biasane kowe kan iki kan koyo Pak Yai ya ta. Iki kerapre coran iki bubur ben luwih apik. Iki sing ngene sampeyan ya loco. Aku sing mau ge. Dungane Mas, dungane Mas. Ya samin ngono. Iya iya. Dungane ana lho. Sampeyan aku ra iso ngomong. Iya. Tenang aja kabeh sih Pak. Ya Allah, itu gabus. Ini gabus ya, Mas, gabus. Sedikit untuk kebersamaan. Tapi sebenarnya saya juga. Kebersamaan. Iya. Kita bisa di mana sih? Oke. Aku kesenang sih juga di sini. Buat kue cili. Cili. Kue cili. Ah. Kok rumah ini? Oh iya, tak beli. Ini mesti ya, anu ini. Apa cuma? Bukan unyah rasanya. Berarti anu Mas, kira bukan unyah berarti anu. Iki mesti ana sing dikangeni ya Mas. Iya ta. Mesti ana sing dikangeni iki. Ya kan ya. Biasane ngono. Iya. Iki tak jajalane kok kita nang ngene iki. Mak ya. Biasane sing mateng iki wani. Ono apa ya? Kita jadi. Kita jadi. Jadi bakal malah iya. Tapi banyak kan tapi saya kasih yang gede. Tak kira aku masih ngomong-ngomong, bukan yo. Coba Mbak Epi, Mbak Epi, Mbak Epi kita kan itu apa tu? Channel Mbak Epi ke Epi channel ya Mbak? Channel. Epi channel. Oh, channel. Terus sama Mbak Upil juga Mbak Upil terus Haji Sembuh Channel terus Sugeng Vlog karena aku mikirnya siapa rupa kubut-kubut ini masih apa Santo Santo kubut-kubut aku main jadung rapa masa ala isin aku lagi yuk kapokmu kapan enak nah mantep dulur pokoknya iki iso ngumpul bareng karo Sugeng Vlog Hadi Cemul Channel lan sapa mengarani channel karo Mbak Upil channel terus aku dhewe mesti galingan rupa kumpul-kumpul ini ya tapi wajan besi pokoknya ya sementara ngene dulur ya angen buat video iku mau nyumbul bareng karo dulur-dulurku kabeh. Apabila video kami semuanya ada kata-kata tidak sopan, tidak berkenan di hati dulur-dulur semuanya, saya pribadi mengucapkan minta maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata, bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah semuanya. Dadah.